Sambel iki lho yo cocok digawe sarapan esuk-esuk yo jenenge sambel kacang tahu telur. Carane gawe siapno bahan ndok dadar resik. Iki aku gawe ndok loro dibumboni uyah, kaldu bubuk, merica bubuk, ambek ketumbar bubuk. Iki terus dikuopyo sampai muntuk, sampai rata. Bar ngono risi tahu putih ngene iki sesuai selera sak piro, sak cukupe wae. Ngono tinggal goreng bahan sambele iki digoreng sik kacang sing wis diumbah resik, digoreng sampai ape meh mateng. Nek wis warnane coklat ngene iki lebokno lombok karo bawang, lombok abang dicampur lombok setan ya mbek bawang tok, ora usah garing-garing, pokoke lomboke wis layu ambek bawange mang langsung diangkat. Bar ngono dienggo goreng ndok sing wis dikopyok ambek tahu mang. Nah iki digoreng, tahune diratakno ngene iki ben rata, dijarno sampai mateng sisine terus diwalik. Nah bar ini ditinggal ben mateng, tinggal ngulek sambel kacangnya mang kayak uyah, diulek sampai lembut. Bar ngono dijori banyu panas yo ben gampang nguleke. Nah diulek neh bar ngono tambahi gula abang, karena iki sek kental dadine tambahi banyu panas neh, pokoknya banyu panas sak cukupe sampai kekentalane mang pas ngono lho yo. Nah dirasa wis cukup, tambahi kecap manis, diulek neh sampai rata. Bar ngono ndok dadare mang diangkat kayak piring, dicacah-cacah ngene iki ben buru gampang konen juga. Terus dhuwure kayak tauge. Bar ngono terus disiram sambel kacangnya mang kayak topeng kacang goreng, kayak topeng kecap manis. Iki wis siap sambel kacang tahu telur, siap dinikmati.